Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa like, comment, dan subscribe channel. Masuk, jempolnya mas, jempolnya. Oke sih. Check. Yeah.
Ngapunten, dalem pamit ini nggih ajeng teng Semarang. Sedaya kelepatan nyuwun pamitan. Niki dilanjut monggo tapi amun kerumunan banget. Maskere dienggo ya. Nggih. Ayo tak sawer. Sawerane piro iki? Mantap ini, Mas. Eh? Sawer. Singkatan. Eh? Yo, piro iki? Ini nene, isi-isi. Sana jenengan 2 juta kurangi 600. Ora apa-apa ya Pak, yo sing penting berkah barokah nggih. Bareng-bareng sedaya kelepatan nyuwun pangapunten dilanjut kalau saya harus ke Semarang ngaten nggih. Sing penting guyub kabeh rakyate nggih. Nggih, muga-muga ora udan. Amin. Terima kasih pamit nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kemana penonton? Engkang nonton mobil. Minggir nomin, kata bupati Bening Kunjung.